Kene ya Guru. Diganti, Abang. Allah, kene ya Guru tandur kok manjane rame-rame. Sini, masa saya mencolot situ. Kene. Iya. Abang. Minggir, arek gua batang, minggir. Lah piye to? Dandan cantik ini ki ya kaya sapa ngono kok batang. Iya, Condro, kodok ngorek. Sik golek sik, dudul sik. Aku dalange manten. Yo, begiru. Para pisan sanggening para tamu sedaya kemawon. Kok sik permenku. Wah, Mas. Cekelno dhisik. Ya Allah. Ya malah mbok emput. Gilani. Para pisan para rawuh sanggening para tamu sedaya langkung-langkung Bapak Camat ingkang tuhu kinurmatan. Permen rasa jengkol. Sawetawis putra temanten sarimbit sampun rampet kinipun ngati busana enggal badhe marak swan ngandika sami para lenggah menika to kliyak-kliyak tintakipun temanten sarimbit saking papan ngati busana sowan wonten kursi rinengga ding dong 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 dong. Para pisan sedaya menika temanten sarimbit Kowe sing biasa wae ganti Condro biasa. inggih Tenanan. ketingalipun temanten putri nembe rada stroke menika ya sing apik to Ayo, iki yo apik, Mas. wis tekan mangsane mangsa kala dumawahing kodrat panguwasing Gusti ingkang akhira jagat rikala semono ana jalu tanpa wanitra ingkang sampun gegandengan asta nyawiji badhe petik pisang beban anyar lihat tindakipun temanten putri ingkang dipun sawang pindhane Betari Komorate menika gandeng kalian Joko Kenceng Manis sumangga kepiye to wong dalang manten kok dipaido Kowe mantene. Oh, aku mantene. Wah, nyondro kok. Sing apik lho ya. Sing apik. sayang Iki lho, dalang manten. usuk kurang komplit Oh, kene. lho mataku ilang ayo tulung ting tung ting Kosek dalange. aja dhuwur-dhuwur kelekmu mambu Pak Aja mau ngomong ya, aku mau ratus. iki mataku nang ngendi to oh iki rene wong Wis dumugi wahyaning mangsa kala putra pengantin sekalian binoyongan manjing sasana adi sinasaja kodhok ngorek hangrenggani. Para tamu pindha Batari tumurun dewa-dewaning asmara. Temanten putri yen Cinandra katon manis, temanten kakung katemben handang kencing manis. diajeng Injih Kakang Mas. apa dalang mantene ora ana sing luwih merongos to Lah iya to Kang Mas. Rupane kok buta. Buta pinggiran. Temanten putri Kajo Betari Komorate. diajeng Inggih Kakang Mas. kok dalange manten cerigis banget to Lah iya to. Kat mau kok gambleh wae. Mas, patenono Mas. Rasa nganggo manten-mantenan. kepiye lho apa to kok emosi ki ngopo Rasa mantenan Mas. Mantene kirap karepe ra karepe Mas. Ben ana dalang manten kok emosi ro Lah mantene iya to. gendang Piye karepmu, gendang mlebu kamar kono. Mlebu kamar. nyuwun pangapunten menika injih nyuwun pangapunten Iki sendal. Samu. Sliramu pirsa ora? apa dia Dinyang Pak Camat 30 juta ora tak kekke. alah mbok ora kemaki Wah. nek tuku ana klewer ger 30 Nuwun pirsa karo Pak Camat ra percaya. nek tuku 35 Aku ora entuk mergo arep dituku sak ndasku. walah tak kira nek gur blangkone tok Mas Tejo, Apa, mbok yo sayang? dikeke yo 30 yuta. Ora urung layatan yo ora entuk sakmono lho. ayu-ayu yo ngawur Lah aku ra opo piye? Nek ndak silang. Ayo diatur ke sing Iya, dunia. Abang. Ini nyanyi ya Abang ya? Iya, Iya, Abang Bancet.
Iya, kamu itu. Abang. Abang Bancet. Iya. Abang. Pipis. Aku mau manja banget digandeng kok. Iya. Abang. Iya. Kelingan neng sarkem. Abang, kamu make aku belum bayar ya, Bang? Tadi kurang berapa, Abang? Kurang ajar. Amin, amin. Amin. Dadi obiansi tenan. Mau. Amit-amit sepang bayi lain. Ayo, diatur kelek Ya, gaya. ini agak dingin ya, Abang ya. Iya, perkenalkan Bancet Sudakir. Kok namanya baru? Bancet Sudakir, suka daging kiri. Kalau itu Mas Dimas Tejo Sumitro. Sumitro? Artinya? Dimas Tejo Sumitro. Dimas Tejo suka minta rokok. Oh iya. Sumitro. Ono njaluk ki kowe ngono kok iku wae. Monggo Cok, tembang kangen Cok diaturke ya. Sinarengan 3 daerah Eva Karisma. Pimpinan Pak Widodo. Sumangga. Ya. Yo.